Monggo Pak Haji Lukman menika idola panjenengan genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki. Nggih, assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PGR 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali Niken Salindri pun marem. Sampun, sampun puas. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Lha kok sik to? Oh, sik nganti. Ayo, wis puas kok e. Nggih. Jadi monggo penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula mau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Nggih, sampun Pak. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak, setiap tahun wayangan ngoten. Insyaallah nggih Pak nggih. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula, wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Nggih, insyaallah. Nggih. Nuwun mboten lho Pak. Matur suwun. Nggih, 1,5 juta Pak niku. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap piye? Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Ibu ugi Ibu. Napa lagu napa nduk niken? Napa, Bu? Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lha Lintang Asmara. Lintang Asmara, nggih. Badhe duet kali Pak. Nggih, no. Nggih, Pak. Nggih. Kali jenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan teng apa tuh Pak? Kesusu mawon Pak. Ya Allah. Loh, mboten Pak. Ya Allah, mboten kon to. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakekne mawon nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet sama enten balan. Dalange sore mawon nek sing iso duet ora. Oh, dalange wae saking mriki, sekolah mriki. Nggih. Nggih. Oh, genduk urung. Kaya kudu diratakne kok. Sampun Mbak Ji? Niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswa terfavorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange wau sinten dalange wau? Endi mau dalange konene mungkarene. Ya pakaiane wayang, kumu wayang akeh. Oh, selfie, Pak. Oh, nggih. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. Ale kula. Selfie ngono lho kok ngarep lho lah karo beliaunya. Anu Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Sane marem. Pak. Sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih. Enak anu wani ora? Dalange sore mau munggarine wani ora? Sapa mau jenenge? Ayo. Dalange wau. Ajar kendele. Aku lek nek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Enten mboten mau wis mulai morong. Siswane mriki wau, Pak. Sinten sing dalang wau enten pinten, Pak? Tunggal, namung siji. Oh, namung tunggal. Namine Mas sinten namine? Ora mau nyandi bocahe. Lek wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, iki penyemangat.